Oh, Pakde Sugeng. Heeh. Dadi ya kudu sinau terus ya, Mak. Ah iya no, Nduk. Iki kanggo kabeh wae para sanak kadang enom tuwa kakung putri awit wektu iki saiki lakuning jaman wis ora bisa diselaki ya. Sarana prasarana lan teknologi utawa medsos uga wis sarwa ngalami kemajuan ya. Apa-apa wis berkembang pesat saiki, Nduk. Kuwi kang diarani globalisasi utawa globalitas. Oh. Nah, kuwi mau kanyata nggawa pengaruh kang maneka warna ana ing kehidupan masyarakat, utamane ana ing pola hidup lan budaya utawa lokalitas. Ngerti kuwi mung lokalisasi. Kuwi wetan kono. Iki lokalitas. Aja kaya nang wetan wingi lho, aja traca. Ya. Tegese lokalitas kuwi apa wae kang digawe dening akal budine manungsa ana ing sawijining panggonan lan iku dadi ciri khas papan lokal kono mau. Ya, kaya dene budaya, adat tradisi, slametan utawa tasakuran kaya bengi iki kang ada dasar rasa pangrasa jroning pribadi. Ora bakal tinemu ana ing bangsa maca. Mulane budayane awake dhewe iki sinebut budaya ketimuran. Oh, ngono to, Mak. Ah iya. Budaya ketimuran. Mula saiki wis ora mokal yen to akeh wong-wong sing gaya hidupe iki tetiru budayane wong manca utawi sinebut hedonisme. Apa meneh? Lali malah nganti ora ngerti marang budayane dhewe. Ana tetembungan wong Jawa ilang Jawane ngono kae lho, Nduk. Oh. Mongko lestarine budaya iku minangka saka guru kuncarane bangsa. Sak bisa-bisa awake dhewe aja nganti kapilut marang budaya kang ora sakmestine. Ya, kudu milah lan milih endi sing becik. Ngono, ya. Prayogane kanthi anane globalitas lan lokalitas kuwi mau ayo padha dilebur dadi siji supaya dadi budaya lokal kang ora ketinggalan adat tradisi kang dikembangake anut kadewasan lan kemajuan zaman supaya iki engko bisa mujudake anane globalitas lan lokalitas kang lumaku bebarengan kang sinebut globalitas. Oh, wis ya semono sing iso tak aturake mbok menawa ana lupute nyuwun pangapunten mong karang kula niku nggih cangik nembe sinau. Sinau kok ngarani dhuwit. Wah ya ora lha iki. Aku ki dhuwit ki tak nggo kanca-kanca mburi kok nek niat ingsun ki labuh budaya. Masalah nggon liya-liyane kuwi iki tak pikir mburi. Ayo. Iki dasare kala rikala semono ki aku ditelepon karo sedulurku nom. Ya kancaku kawit cilik, kanca bal-balan. Sapa? Mas Gonder. Oh, Gonder sik omahe wetan dalan. Heeh, sing ngarepe ana wit apa jenenge? Wit pule. Oh. Ditelepon bengi-bengi ditelepon wis. Mas nek sowan nang Depok ki ya kasarane aku kudu ngekeki pira? Wis ngene gandeng kowe kancaku dhewe karo kadangku tuwa sik brengose sak lele dombo sapa, Der? Kang Boleng. Oh. Kuwi ditelepon ya wis pokoke aku kanca-kanca mburi penting tok cukupi. Iki kanca mburi njut karo alat gamelan. Oh, wayang son iki tok cukupi. Sing larang regane iki sewane gawang kelir iki. Oh. Lah kok iso weleh iki nganyari enak. Alah. Iso alhamdulillah iso ipil-ipil kaya mangkono. Heeh. Sidane ya kedadean. Aku ya ora isin wis aku rasa do. Kowe Gonder rasa mara nang nggonku. Kowe nek mara nang nggonku ndak aku ndadak gaweke kopi. Aku tak mara dolan nggonmu. Sidane dolanan nang kono dilale ketemu bapak panitia wis gathuk-antuk. Lah terus mangke bintang tamune sinten Pak Dalang? Niki kula padoske bintang tamu sing murah. Sing bayaran 300 mangkat. Sing murah meriah
tur pus kondang. Sinten? Tatin kalih Widigareng. Wah, gayeng niku. Lah, criyose Mbak Tatin niku sekawan yuta gangsal yuta. Weh, mboten sakniki pun medun. 300 sampun mangkat. Lah tak telepon dilalae Mbak Tatin karo Mas Widigareng, pas selo dilalae ya saguh. Ya alhamdulillah ya nok ya iki pagelarane awake dhewe. Mestine ya akeh nguput lan akeh kurange aku sik pinangka dadi wakil awakku dhewe lan kanca-kanca ana kurangane nyuwun pangapunten. Wis saiki awake dhewe sowane ora dhewe. Iki dikancani karo Mbak Tatin lan Mas Widigareng. Yo. Mas Widigareng munggah sepote nderek kanca-kanca Larmandaya. Woh, bendrang ta iki mau. Lemu buka piye, Feb? Wah, kacau iki. Hop, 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 hop. Hop. Slendro. Slendro. Ha iki lek buka salah. Slendro, nek pelok mesti salah, nek slendro mesti bener. Gil buta cakil kemut pentong.
ora melu-melu. Hop. Dara Wiyaga. Hop, hop. Sak karepmu. Hop. Mas, Piye? Ora anu lho. Reng. Ora demeh wis tak lunasi kok arep minggat. lah iki ora gelem. Ya ki piye carane kabeh mau mawa beya. Jer Basuki mawa beya. Mawa- Piye to carane? Lah mrene aku arep golek kok nek yoga-yoga. Lah ya ki didom wonge akeh sedekah ora bakal okak ning bakale kebak. Sedekah ya Sedekah. Sedekah ya sedekah ning kene denger-denger. Lah kowe iki lah terus kok denger-denger iki piye? Lah masa aku mrene kon golek kok nek yoga-yoga. Lah ya wong kowe iki ya sithik wis tak tampa kok saiki. Ana diwaca. Koperasi. Diwaca. Sik. Kok budu merah putih. Koperasi Mina Bahari Nah. 45. Iki sing nyengkuyung sing do urunan 100 200. Wah, disengkake dina iki. Iki setiap tahun kene mesti nganake, Mas. Mula iki salute kaya ngene lho, Mas. Tahun wingi anakku lanang gading. Saiki genti bapakne sing mayang. Bapak Lah, sapa? Bapak pocong. Ning alhamdulillah saged marak sowan wonten mriki mugi-mugi Alhamdulillah. sedaya nelayan, pedagang, pendorong kapal, sedaya kemawon warga masyarakat tansah pinaringan rahayu wilujeng boten mangke pambengan satunggal punapa. Amin. Wah, rumangsaku wayangan mah kaya awake dhewe mah kaya ayam broiler ngene iki. Lah piye? Lah iki ning Nang ruangan pendopo. kaya ngene mah disorot nganggo kuning-kuning kaya ngene iki. Wah, lah kuwi jenenge lampu hublogen. Lampu apa? Apa sih padang banget iki? Lampu apa? Hublogen. Oh, hidrogen. Udah hidrogen. Lampu halogen. Lampu kok nganggo bol. Wis. Ya Halogen. alhamdulillah Mas. Iki alhamdulillah disengkuyung warga masyarakat lan sedaya para nelayan kanthi ujub inggih menika sedekah laut. Nggih. Alhamdulillah. Nek ning Wonosobo biasanya sedekah bumi, ning iki Ah. pas ning pinggir laut. Wah, sedekah apa to sing jenenge sedekah laut? Tok Iki jlentreke, Mas. jlentreke. Mergo mau awan iki ya ora ping mligi wayangan. Mau awan wis kirab budaya. Dadi sing duwe iwak ya dadi dadekke gunungan iwak, sing dadi warungan ya ngrenteng panci-panci. Sing tukang dorong kapal ya kapale direnteng-renteng. Kabeh sengkut gumregut ning Kesengkut gumregut. Penontone ya bayo. Mau lho tak wis padake burung do teko ning barang limbukan ya wis. Wah, wis gumyuk kok gumyak. Kene iki pokoke ora kendhat, Mas. Setiap Nggih. tahun ning gonta-ganti dalang. Ora apa-apa iso merata kok. Gonta-ganti dalang ya. Nggih, tahun Pak almarhum. Melu dalang iki ora kok nek mertamu kok ora kok disuguh ning Ora. tamune sing kon gawa suguhan. Aku wegah kok. Bojoku tak kon rasa gawe wedang ben tuku dhewe. Lah iya. Iki Mas saka dalem jam pira? Aku mau jam 4:30 Mas. 4:30. Meruput teko kene aku. Meruput, alhamdulillah. Bahasa aku dagelan tertib kok Mas. Oh, soalnya jelas pengarep-arepe jelas ya. Nah, aku dagelan tertib mbok menawa iki dirangkul karo sing ngedram karo termasuk dalange barang. Iya. Tetekno atimu. Tetekno atimu. Aku lucu lho wingi kecek jaman. Lah ngopo? Ya sesasi iki ya Mas ya. Ah iya. Alhamdulillah. Teko saka wit kula niki gleling ae. Gleleng-gleleng cengengas-cengengas tak rangkul. Mas, pokoke tetekno atimu, jembano segaramu. Lah ngopo? Engko ora bayar. Dadi sarana mujudke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Jan kaya ora kesrikel-srikel ya omong ya. Aku nek omong kesuwen ngono kuwi nyok. Muga-muga pinaringan rahayu wilujeng bagas kewarasan, sehat, kathah rezekinipun. Sok ya iki setiap tahun iso ngapuntenaken wayang. Ah, Nggih. sembrono Pakde. Kanca-kanca komplit
kanca-kanca. Karawitane apa iki? Larmandoyo. Hah? Larmandoyo. Laler ndoyo? Larmandoyo. Larmandoyo kanca-kanca iki. Laras manunggal budaya. Laras manunggal budaya. Yo kanca-kanca iki. Laras manunggal budaya. Laras manunggal budaya. Niki nggih gongsone jenengan, Mas? Hah? Gongsone jenengan iki? Urung, aku saiki wis mulai ipil-ipil gamelan. Nah, contone ya iki. Iki gawangi wayang lho aku gamelan agi nyicil kawat siter. Anu kawat rebab. Ayo kuwi nicil Nyicil wong ya nyicil saka cilik no. Nicil iki paling Anggepe gamelan sakmene iki ya paling gak ya sak miliar e. Lah iya, Saiki saiki ya. Aja digadhekke lho. ora. Petake sapa tak gadekke? Ayo mbok menawa. Aku ora dhewe iki. Ora dhewe karo Mbak Tatin. Dikancani dagel iki ya sinden. Sinden Sinden dagelan. kondang. Wah, wis viral. Ngendi-ngendi Tatin, ngendi-ngendi Tatin. Ngendi-ngendi Ana wayangan Tatin, ana toprakan Tatin, ana wong mancing. jatilan ya Tatin. Ana wong mancing tatin. Ya ora, kok maksude ya dideke Mbak Tatin kuwi. Ya. Selak diarep-arep sepoti. Ayo yo. Mawar kuning. Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Tatin Lestari Handayani. Mboten sah grogi to, Mas. Karang hooh Mbak. Aku ki nek weruh sampeyan ki wis rasaku ki ra karuan. Pripun? Kelingan sing ora-ora. Maksude? Kelingan. Maksude ki jaman berjuangan awake dhewe jaman semono.
Ah, aku urung kenal karo bojoku, kowe wis kenal aku. Terus? Lah iya maksudnya awake dhewe le labuh budaya nderekke Pake almarhum ya. Sugeng dalu, Mbak. Inci sugeng dalu Mas Kiswan, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Saiki wis munggah derajat. Alhamdulillah sampeyan ya heeh. Nggih. Ya awake dhewe ora apa ora ngilangke awake dhewe iso ngene iki ya kasarane gandulan ulang macan. Apa maksudnya? Ya maksudnya ya Gandulan. saka Pake mbiyen lho. Oh, tak kira gandulan macan sapa. Ora nek gandulan nggomu niat kok. Maksudnya piye? Kok Maksudnya aku nek gandulan jenengmu ngono kok ki. gandulan dekku? Jenengmu. Oh ya. Marih niru sapa e? Lah ngapa ta? Ora mung tekon iki mbok alam-alaman iki ngono ki lho, Tin. Oh. Alam-alaman ujuk langsung. Iki basa-basine dul. Kok sik ta? Ana dalang kok urung apa-apa kok nesu lho. Lah ya kowe iki dadi kulino ngetutke kono, kulino ngetutke kene. Alon-alon. Sing tanggap. Alon-alon. Tatin Lestari. Handayani. Mau menit Tatin Lestari? Hayayini. Kowe iki mergo le takon meni karo sapa iki mergo dalange anjene surat tedeng aling-aling. Ngapa? Ya piye karepe? Ora karep apa? Alah, Piye nek iki karepe? ki nek jenenge dalang Kikeswan durunge duwe bojo jenenge Ayu iki, biyen ki tau wis tau nembak aku. Ngono ta? Kuwi. Tenan. Kuwi. Iki ora gawe-gawe zaman biyen ki jek SMS-an ya, Mas. Heeh. Aku kuliah wis SMKI. Dadi ndelok wayang aku nyinden kok ngerti-ngerti, Tin, aku seneng karo kowe ngono ki lek. Iki maksudnya iki piye aku ngono lho. Ambiyen kowe isih cilik, isih menting-menting e. Lah Saiki kaya ngono, Rasudi. Kok jenengan jenengan aja meni rasudi. Asale ngopo? Ha padha ngomahe. Ah. Kuwi berarti kejaba. secara tidak langsung kamu juga tidak mau sama dia. Ya gelem to. Aku ora sudi. Lah ben yo ganti rasa. Yuk maksudnya. Maksudnya sih. Sik nek meni ganti rasa berarti wis nyicipi iki lho kowe. Urung tahu. Ya ora tak urus iki. Iki tak urus. Lah lho sampean ki meni ganti rasa. Lah nek ganti rasa ki pas tau nyicipi iki. Upama. Ora ana umpama. Ora sirku ki ngono kuwi ning rasaku kan metu-metu kowe reng. Ora umpama iki. Alah, aku mbok rasa direbutke to. Kowe iki nek arep Sang tahu. Ora tahune sing temumpang Lombok. Ilang. maksudnya piye to iki? Ayo nek aku sing temumpang kowe cetha. Wo. Apa? Kempen. Ora Lah ayo. mike mati, Mas. Anggo sing ngono. Nganggo miku sik nek nukokke bojoku ki sak apik kuwi, Tin. Hah? Apik kuwi. Cek. Jos. Iki lek nekokke jenengan ta? Iya. Piro regane? Pira ya, Bu? Pira? 75.000 apa pira? Angger. 75.000 kok bangga. Nggo bojo iki contoh kaya aku, Mas. Oh, bojo njaluk apa tak cukupi. Kowe nek umpama dadi bojoku, wow, tak Apa? cukupi. Sembarang kowe njaluk apa? Umpamane aku Pacane njaluk cah tipis. njaluk emas. Cukup. Umpama aku njaluk motor, Cukup. umpama aku njaluk pecekek. Pecekek. Lah apa? Njaluk Ono picek apa ngono. pit motor iki pecekek? Kowe njaluk picek ngono. Ora. Maksudnya iki kan ana ta jenenge merek pecekek apa? PCX. PCX. Lah Cukup. maksudnya kok ket mau cukup jenenge nyukup iki ya ditukokke. Ya cukup. Wis jenenge meng cukup meng nang omongan tok ngono kuwi. Ya aku gablek duit wae ora kok. Kok kene kok arep main-main. Ki sik aku golek WA mau kok ilang ya. Ngopo? WA apa ya, Mas? Ora, wis. Dongake warga. Nggih niki derek sowan wonten Depok, Mas. Depok, Nggih, Pantai Depok. Menika derek ndedonga kagem masyarakat Depok sedayanipun mugi Para tansah. nelayan. Iya, semuanya no. Semuanya. Ora gur nelayan tok to. Pedagang. Pedagang juga semoga diberikan kesehatan, nggih, kelancaran, rezeki ingkang berkah lan barokah bagi nelayan yang mengarungi samudera. Semoga diberi keselamatan. Amin. Ya, oleh iwak sing akeh. Engko nggih didol ben payu larang. Ning TPI lho. TPI? Didole ning TPI ya. Heeh. Tempat Tempat apa? Pelelangan. pelelangan ikan. Nah. TPI udah televisi loh ya.
Dudu, saiki wis ganti Ganti apa? MNC. Sesuk aku arep gawe TPO. Apa Apa TPO? kuwi? Tempat pelelangan orang. Iki ket mau kok jane pikirane kok nanggon kono anggrok iki apa ya Cen? Kamu ingin ya? Ora Mbak Tatin. Ora. Kuwi jaman semono. Zaman semono. Saiki Wis ora. ora. Iki mau kula nggih transit tenggene Pak De Sugeng. nggih tenggen Arka rumah Seafood. makan seafood Arka. Arka Seafood. Jarene seafood kok sing metu mentok. Wah, kuwi aku karo bojoku kecelek Lah ngapa? pas wayangan Gading. Heeh. Iku transite nang Arka Seafood, wah wis bungai. Arep tuku Ora, bojoku karo aku pengangen-angene kuwi. seafood Dingku mesti ana kerang, ana kecelek. jebulane. Ket awan Ramadan. Lah tekan kene. Tekan kene ya balas dendam. Terus sing metu apa? Dicari samentok. Wane ya jos. Iya, tapi kan tak kira ya nanggon seafood jenengane umpamane arep dodol arep jajan nang kene nanggon Arka murah meriah. Oke, heeh. Menune apa-apa ana. Nang kene ya banyak pedagang lho Mas Gareng. Banyak pedagang asungan juga banyak. Aku contoh loh, setiap hari aku makan. Enak karo penak beda Yo lho. enak banget, enak ling rasake karo merem-merem ngono. Tin, monggo gareng. Pripun? Bar jajan nang kene sambele pedes, Terus bingung wetenge mules. Golek kamar mandi ora ana bablas nang segara. Ndodok madhep ngalor. Wah, weruh apa Mas? Hah? Weruh apa? ora, ombake ngalor bali ngidul. Semampir nang awake. Jijiki. Jijiki. Masa ya nang pantai. Kowe iki nek anu kene iki repot. disedani toilet akeh. Ayo Ora sembarangan. Ning mak yo akeh. Laut iki dijaga kebersihane dari sampah dan Ayo liyane. kebersihane dijogo ning akeh sing nganggo. Aku iki lho mlayu ning laut tak dakur-dakur ngene. Kowe ora ngerti kisah. Malah kaya kucing. Ayo Mas temumpang ning kene Mas. Nggih menika Mbak Bila mantan pamundutan lagu. Ana, heeh. Ana. Iki. Ana sing temumpang kuwi apa? Wis. Penumpang Lombok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nderek mangayu bagya tasakuran nelayan Pantai Depok. Nyuwun lagon Roro Jonggrang. Mbak Tatin kali Mas Gareng. Nggih. Saking kula Mas Kus Widodo. Ketua 1 Koperasi Wisata Minabahari Depok dan mau doa restu sebagai calon lurah Parangtritis nyuwun panyengkuyungipun benjang tanggal 4 Oktober 2026 matur nuwun nggih. Mugi-mugi napa sik digayuh saged kasembadan. Amin. Penting anggere nanggak wayang wis. Lah iya. Anggere Dadi ya Mas. Dadi no. Dadi. Nek ora dadi gelem balekke duwite kowe. Hah? Ora nek Dadi gelem balekke duwite. ora nek bapak iki ora apa jenenge moni politik apa? Ha bener. Heeh. Nah, aku sok kleru wedi aku. Mane politik kok moni. Moni politik ya aja. Heeh, monke kae. manke. Mari. Mani. Mani. Mani Iso Bahasa politik. Inggris ora? Mani. Bahasa Inggris pantai beach. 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 Ah. Beach Terus? kae sing pit motor ya lho Mas. Kae ora. Basa Inggrise pasir apa? Pasir. Sun. Udu. Apa? Sunrise. Udu. Sunrise. Sunrise. Kuwi kira ya Wedi. matahari to Hah? ya. Wedi. Wedi iki basa Jawa. Basa Jawa. Nek basa Piye basa Inggris kok wedi? Ha iki nek cara nggonku kok. Wis. Iki terus ana neh. Apa? Iki Apa? warung makan Ratmi Group Duwerat basa Indonesia. Titis Dania. Ra sida Inggris-Inggrisan. Aku Ayo. bunek nek Inggris. Saiki basa Inggrise apa? Basa Inggrise lali aku wis iki. Ya wis maca kuwi wae. Mangayu Maca Bagyo kuwi Sedekah Laut Maca TPI wae. Minabahari 45 Pantai Depok. Mugi-mugi rame lan berkahi. Amin. Nyuwun langgam Sida Mukti. Duh, langgam Sida Mukti Sida iki Mukti kepiye? sing Nek Sida Mukti iki sak ngertiku Ladrang. ladrang, ana gending Sida Mukti ana Nggih. ladrang iki paling kok
Jarik Sidomukti ya ana engko dijoli ketene langgam Sidomukti mboten wonten. Iki mau karo iki saka sedulurku tuwa Mas Dragon. Mas Dragon nyuwun apa? Ora nyuwun apa-apa ming. Oh. Ya muga-muga rumah makan Salsabila 2 dan 3 saya rame pengunjunge. Amin. Saka Mas Dardi Nugroho atau Mas Dragon. Nggih, pokoke dongane kagem pedagang semuanya Semua. pinaringan laris manis. Laris manis. Nggih. Iki sekone Mbak Tatin iki Nggih. saking bakul bubur intip bubur Bapak Reso Perwito atau Bapak Suparyanto Ibu Purmiyati iki gandeng duwe diparingi nugroho anak lanang nyuwun lagu Tak Lelo-lelo Ledung. Oh nggih. Apa sike iki? Arep manut apa? Kan wae langsung kuwi mau pamundutan si apa jenenge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lole dong bisa sinden siapa gitu ya. Iya, kowe sik nek ora ayu ora apik lho. Ayo. Mbok len jagong ki rada rene. Kayak Bu Prastiwi len jagong nganti ngene lho. Wis cilik malah nang pojokan Pepet ya. pager. Ki mau Roro Jonggrang ya. Nggih, Roro Roro Jonggrang. Jonggrang. Siap. Si aku tak salaman karo sing gender kok lama tidak jumpa. Gimana kabarnya? Baik. Ki biyen ya calon kakangmu lho, Tin. Tobat tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pangking Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro Jonggrang manutosun pondo karawa Jaka Bandung aku duwe bepono. Sandi sewu sawangi kudu tati. iya Jonggrang panyuwun nemu tak turun Kicau, kicau, kicau Maria. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadake prajuritmu kalaparan ora mokal yen kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungko. Perang iki kanggo tutur rampung. Bela pati atas Prabu Kupalan. Kanggo wong sedono ing wana Nasagara. Tobat tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pangking Damarmaya duwe aji sekti Pandawasa Roro Jonggrang manutosun pondo karawa
acara jonggrang wis dipinangkani. Nah, Nggih. Jan suwe tanggung. Mamak jlong pisan tok jan. Kayane ora marem ya. iki nek cara nganu iki kagol, Mas. Kagol. Kagol tenan iki. Wow. Lah sido Mamak jlong tok. Iki kan tak edit mah Tak ngomong ya edit, wis ra kene, sida. kene, kene. Ora wis ra sida. Duit saka sapa? Ha iki mau saka Bapak sapa iki? Apa? Ayo. Bapak Kus. Bapak Kus, Kus Bebek. Kus. Matur suwun nggih, Pak Nah iki nggih. mau diparingi bebungah. Tin, Hei. didum rata engko. Dum rata karo? Maksude iki ya engko liyane didum rono ngono Oh, lho. iki berarti nggih kula. Karo Mas Gareng. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi berkah barokah sedayanipun ora lokak ning tambah kebiak. Amin. Laris. Dilumpuhke mbok menawa ana meneh engko didumke. Didumke Kocok-kocok. golek kas. Muga-muga sok kumpul 11.950.000 neh. Nah, Apa ta kuwi? Ya kas wae jan kas terbesar e. Iya. ya iya. Oh. Iki mau ya Sampun. saka Kang Boleng ya njaluk nyuwun lagu Bajing Oh, Loncat. bajing loncat Mbak Ayu meneh. Mbak Ayu ki agi pisan Mbak Ayu meneh. Lah mau sing lelo-lelo. Lelo ledung. Tak lelo ledong iki mau sapa? Ledung. Ledung. Ah, iki Tak ku band lelo-lelo Mbak Intan. Nah, Iki mau saiki saka- apa sik, Mas? Si saka sedulurku tuwa Mas Marjo uga nyuwun. Nggih. Langgam rengu. Oh, Wis nggih. dikon anu Mbak Oriza. Oh, nggih siap menika. Yo saiki ngedeki anu cantik. sik apa? Pak Reso Perwito, Nggih. Bapak Suparyanto. Ki nyuwun tak lelo-lelo ledung. Cinten, Mas. Intan Oh, Mbak Intan Hargi. Hargi Sundari. Monggo. Ayo maju Tan. Sepote, Cok. Sepati cok. Wis kowe nek urung disepati aja maju. Nah, Sepote, Cok. Aja kesusu. aja ya. kesusu. Aja kesusu ngadeg. Aja kesusu ngadeg. Yo. Mo Jol pacul jol. Nah, Wis Reng. kita gawake. Yo wis meneh iki. Wis. Kagol wis wong loro iki aku. Ah, biasa kagol. Gawake sinden saka tlatah Kulon Progo. Iya. Mbak Tan. Intan. Biyen asline saka Berbah. Heeh. Dipek. Bojo. Wah, iki bojone iki seneng mancing, Mas. Oh, Bojone angger mancing iki mesti ngematke Intan le turu. lah kok iso? Nek Intan turune ngiwa berarti le mancing kok walesane ngiwa. Les. Walesane ngiwa mesti oleh ya. Mesti oleh. Nek Edan. Intan kok turune nengen, walesane nengen, was mesti entuk. Nek Intan kok ngatang-ngatang wis ra ido mancing. Lah ngapa kok ora sida mancing? Ayo kesel. Aku nek ngono trimo rasida miyaga. Lah ngapa? Hah? Lah ngapa nek mlumah ora sida miyaga? Lah iya kuwi anu pantangan. Hah? Pantangane saka simbah-simbah biyen Lah ngono ngopo kuwi. to? Aja nganti lunga. Aja nganti lunga kesempatan. Nek mengkurep, Hah? nek leh turu mengkurep. Lah iki. Nek turu mangkurep le mancing ora bali-bali. Ya. Ayo. Paling kok baline gringgingen. Balik gringgingan. Nggih, Mbak Intan iki minangkani pamundutan tak lele. Tak lelo-lelo ledung. Langsung napa bawa? Dibawane Mas? no. Nyekel kuwi ra apa-apa Mbak dicekel nah. Lah, Yo. mulane saka nada pira? Lu, telu. Apa arep bawane apa? Banjet. Apa? Ijil niki, Pak. Oh ya. Nganggo notasi ra apa-apa. Lah nggih ra apa-apa jenenge wong ya ora apal iki ra masalah. Inu. Nanga anakku cah manis aja gawe kagol kae
nelai kayo sondolani sak bisopi saku. Nah iki ya ugono sik apa ki ngirimi nawala dari Pak Surya. Pak Surya? Ngentak Rejo lendah Kulon Progo nyuwun caping gunung Mbak Ayu Purwalestari. Wah, Mbak Ayu. Saweran siap mau jogeti. Wah wis iki. Oh, nggih. Elok ibu-ibu Monggo Tanjung Gunung. Wis. Tanjung Gunung mbon wonge ajan gending lek. Lelo lelo. Talelo. Lelo ledung. Lelo lelo ledung. Ngono ki apik ta suaraku. Apik banget. Dan Kok ora dadi vokalis? Amah, mayang ya vokalis e. Vokalis apa? Sesuk duet lho ya Tan ya. Apa lagune Bahtera Cinta? Bahtera Cinta. Apa? Lagune apa? Ayo. Suarane apik kok ora dadi kernet sampean. Kernet-kernet nabrak gundulmu. Sesuk duet karo aku nang tan kono. Etan ngendi? Nang apa daun laut. Daun laut. Kuwi nggono apa? Kuwi pementasan zaman semono. Pementasan angger mlebu mrono kok nyanyine janing tawang. Yo. Tak lelo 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 lidung samananga aja pijar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis nglang bagus tak gedeng bisa urip mulya setia pandai garing bangsa
Sange Wiyaga kontengan-kontengan iki. Iki grupe Larmandaya. Wah. Iya ditunggoni mantan gendone Larmandaya nggih. Dakir. Nani. Panyuwunan ya saya suwe saya akeh Mbak Tatin. Oh nggih, pokoke setunggal mboko setunggal dipinangkani Mas. Heeh, iki pokok aja nganti gawe kuciwa. Nggih. Iya apa iki? Iki los iki berarti. Los. Wah iya. Ora kaya tanggal 12. Ora. Engko yo ning arep. Siro lupat mo 6 7. Ha iki minangkane iki saka Pak Surya iki caping gunung. Caping gunung sinten? Lah sing diratake kabeh. Oh, Sapa, Mas? diratake. Saka dedengkote sinden sing tuwa dhewe kae. Oh, bawane urut. Urut. maksudnya. Boyone urut. Oh nggih. Engko Bayu engko nek pas. Wah iki sampe gunung Bos, sabar Bos. Ayo. Sing malah apa mangsuli? Iki saka Bupras kok dijenglengke. Soale nek capek gunung iki engko ndak Caping dedawan gunung. wektu. Apa, Pak? Lah. Ayo caping gunung. Nggih. Nah, capek gunung yuk dipinangkani seseka setuwa sikik. Saben bengi Jenglengke ayo. nyawang Hit. What? Yet. Ya. Iya. Oh, sat. Wis. Kok Piye? saeneng-eneng Ora ono sing kompak. Ra ngarep mburi ra kompak iki dasar. gareng ya ora kompak, kono ora kompak, drame ra kompak, dalange ra kompak. Mulane piye iki le arep krasa? Sesuk latihan. Kapan ta pentas meneh? Pentas meneh sih. Wah, isih rada sawetara itu aku nampane dalang tok terus iki. Oh, lah ya. Ora iki Kowe kok guyu, Pras? Iki- Ngece kowe ya. dalang pendak suro. Ora ya. Ora ya? Ora. Ora ya? Nek biyen Tetep dalang tanggapan ya? Nek biyen ketelah dalang pemilu. Pemilu. Saiki wis ora. 5 tahun. Saiki wis ganti, nek dhisik lak Kikeswan Cermo Pemilu. Saiki ganti. Kikeswan pendak suro. Alhamdulillah disyukuri. Ora ayo sampean ki sok kula makan dalang tok. Nah. Tak prajakke Mas Prono-prono Ya, sapa saka Mae. Mae yo. Ayo, Mak. Sinden Lembah Manah. Ayo. Jan. Mik, Kadi Mak. kene irunge ra ketok e. Biasane mik, Mak, ngono. Ora. Ora. Mik apa? Ayo, Mak. yen memaja What? What? Oja. Oja. As. Oja. Iki gareng ket ping 3 kok ora krasa blas. Ora cilik semono kok. Gur gerisani tok ya, Mas. Aja ngece, Mas. Piye? Cilik sing penting ngatos mbangane nggon sampean gedhi kok amem. Kayak Ayo. apa, Mas? Apa, Mas? Sing penting keblak. Apa kuwi? Yo. Maksudnya
Sapa sandinge? Piye? Sandinge. Sing penting kebak piye? Cimuk, ayo Muk. Ayo. Ora usah digagas. Muk, ayo Muk arep dikebaki iki lho. Ra, kuwi sengara iso kebak. Heh? Sengara. Lah kuwi malah wis kebak kok ya. Heeh, wis kebak awake ngebaki nggone kuwi ora. Bimo semangat. Cimuk, tumpeh-tumpeh. Ya Muk. Ditata lambene Muk aja. Ayo Muk. Miki aja nganti kolu. Iki biasane nggawa mic dhewe lho Mas. Apa miki? Lho mic ping kae apa? Oh, wis bablas wis kolu. Wis entek ilang pisan. Kaya sinden kok ngentekke mic iki yo. Sinden apa? Lah keserote. Ya Muk. Kembang Wah, ra ketok. Madhep rene. Ah, Demeh apa? Demeh sik nembang cimuk langsung ning ngiprake nggo kendang gedhe. Kowe ngapa ngene kon celentik? Heeh. Kon celentik. ya nek dislentik aja tak Tin. muter bae aku. Gareng nek nguyuh ngono kuwi. Padake kirek wae le nguyuh ngene. Ya masa jenggeleng kok dadak dipekangkangke? Ayo wong Jengleng iki mumbul. Lah iya kok. Ora mekangkang. Jenggeleng kok radong. mekangkang. tak ndlang tung ah pas kene iki pas tunge ning kene kok. Oh, nduk, jeleng endi? Ayo ayo. Lah piye? Ayo wong akarang aku dudu rombongan. Ah, iya. Aku ngrumangsani. Aku Dudu rombongan laler ndoyo iki. Sapa? Lar Mandoyo. Lar Mandoyo. Kok jenenge kok ya angel temen to Mas Lar. Yo asline gampang Lar Mandoyo mergo lambemu sak angel. Aku ya angel kok lar. Karawitan lar mandoyo. Tinggalane almarhum bapakku aja ngece ngene gawe diprihatinke mbiyen. Iki ya. Nyuwun pangapunten Bapak. Bapakku wis mati. Wis meninggal Ya bapakku. kono minta maaf Nang kuburan. Aku ora kemrungsung. Minta maaf ya ora tak kon nyusul. Iya. Ya sapa kuwi? Wah, Mami. Alah Mami. Mami, mikmu tak pinjem aku mau pinjam ini enggak Mami? Oh. Jak omongan kok malah apa? Dijak omongan karo aku malah gatekke cimuk wae lho. Piye piye? Iki ki gek namatke. Apa? Wah, kok padha ya ngono ya. Ora lho, mate iki bare iki apa ngono lho. Kula gatekke ora mung mangan wae. Lah agi ngitung iki lho, Lah ngitung. kowe iki nek melu liyane nganggo softland. Ah. Ben ketok cantik bareng melu sing lanang kok kacamata. Mau iki nganu suwek, Hah? suwek. Waduh, softlandmu ki rega pira to, Nduk? Lah wingi meng 30.000. Wah, isin aku. Lah lemu kae dhuwit ya meng 50 kok. Ya piye carane kudu golek tombok. Aja wong ki aja ming jagake wong lanang. Kepiye carane lemu ngasah budi ngulir kadewasan. Lah apa gunane duwe bojo? Wih, Iya. Anggem iki bojo metok nggo pres-presan ngono apa piye? Heeh, lah piye? Waduh, Yo gelut. ora. anu, tolong ini bukan masalah keluarga, ini adalah sedekah bumi. Nek jenenge wong lanang ki kudu ngayani sing wedok. Nah, Ngono kuwi lho. Ya bener awakmu ki ngekeki dhuwit aku, bener. Wih, nek dadi wong lanang kudu nganyangi sing wedok. Wah, wis. Ngayani. Tak kayani batin. Jenenge nek bojo ki ora gur batin, lahir batin. Nah, dino kok meng kei banyu wae jan. Ayo. Lah anggemu kowe manggon nanggon kuwi ora takon bayar wis pira-pira. Lho awakmu ki ya nunut e padake. Piye mau kata-katane? Manggon nanggon. Manggon-nanggon. Ora takon ngontrak wis pira-pira. Kowe saiki nek tuku ben wengi nganti pirang tahun bobojoan karo ayo gratis lho kowe. Ayo. Nah, ora tau tak tarif, aku ora tau Ayo. narif. Ayo piye? Ayo coba kowe. Aku nang wetan kono ya gratis. Gratis. Jebul ki wingi arepe mayang ning kono, pamite ki petang dina ki li prihatin.
Jebul iki petang dino oh entuk gratisan to Mas sampeyan Mas. Mulane kok betah. Geguyon. Keguyon kok tenan. Oh, geguyon. Ketoke tenan. Aku ora tau lunga-lunga ya Bu ya. Aku no bojoku sakit sama pada Roma-Roma. Alah apa muni kono Waroma wassalam. Ya bacotke Bu ya. Durus Bu. Ora wis rasa diurus iku diurus nang omah. Sakinah mawaddah warahmah wassalam. Lambene elek. Lambemu barang kuwi kok. Kowe ro bojo kok nglambe-nglambeke. Lah Kowe mesake. Mengarep jegleke sikile dredeg kabeh. Iki karo ngampet loro lho, Mas. Lah ngapa? Iki Tedun po. mbok mau ki wetenge tinggal ngomah dadine ben ora tekan kene kok nggowo. Swet tenan aku tengku aku. Nek mulane iki nek makan itu hati-hati, ora apa-apa dipangan. Kowe kok ale perhatian kaya bojoku. Bojomu meteng nang omah to. Heeh. Sing nyidam kok kowe. Sing mutah-mutah kowe. Iso kaya ngono kuwi iso. Iso pancen iso. Mula ayo. Mula ayo Mbak Arisa nembang. Arisa nembang. Kowe arep ngopo? Wis pirang sasi Mas? Garwane 5. Wah bojoku ya wis nganu wis 20 tahun. maksude le meteng dul. Oh, ya meteng to. Le meteng wis pirang sasi. Ah bojomu wis pirang sasi ya ayo. 4. Papatang sasi ya. Iya. Wah, yes. Wis Ngapati. tak tanjake nganggo banyu suci perwita kenthel ya langsung. Perwita Sari. Perwita rasa. Ora wae. Anggone aku muni sari iki nesu ae. Lah ngapa? Kok iso? Ah sari iki ra rasa to ya perwita rasa wae. Lah. Aja perwita sari Ada aku mau apakah dengan Sari? aku mau suluk muni sari. Apa kelingan sik biyen-biyen apa piye ngono ki. Oh. Aku di WA iki suluk ya aku ya. Aku ora bakal mendua. Ayo Sah. Bel. Panas. Kuwi ta. Ora mendua neng wis mendua. Man 3. Wis gek nembang ora Iya, iya. sama. Aku kok ke setrum arep nganu. Oh. Nyambung. Hmm, Apa ya iki ketok apa ya? ketok apa? Ya. Patas. Panas udan. Yo Saras. Panas udan. Udan panas. Kadirana. Nah, nutupi kamera. Panas udan. Udan panas. Adik kuwi bulu yo ayu tenan ta aja kene iki. Iki pernah adikku Alah kowe sedulur. iki adio tetep Kabeh doyan. kok dianggap sedulur. Weh tenan iki omahe tanggoku iki isih tunggal trah. Heeh, engko nek karo Intan ki mbahmu sedulur berarti kowe sedulurku ngono. Ora nek entan udu apa-apa. Tuh, sambung rasa. Wah, Aleng-aleng sambung rasa. caping Tak dedet. gunung. Wah, wira swara Mas Katno. Wah, alhamdulillah ditunggone karo Mas Katno iki abdi dalam keraton. Keraton Ngayogyakarta. Sing siji Mas Waldi. Abdi dalam goib. Ngarang. Ini neng-nengan kok, Tin. Alah ngapa? Hah? Mergane Neng-nengan iki wong loro iki ketok anu. Isa. Weh lah Mas Katno ki ra ngerti Cenepat, dhewe to. Wonge iki ora gelem kesaing. Oh, piye to? wonge atos ya. Wah, atos. Meneng ning atus tenan gek wingi ya iya kok. Iki kete biru Ah, dhewe iya. lho. Liyane do ireng do coklat iki Lho, biru trah. dhewe. Wah, iki sik trah. Terang ngendi? Raja. Raja ngendi? Raja. Singa. Kuwi abdi dalam keraton. Dadi Iya. alhamdulillah dilale keraton ya ora barengan ana acara. Oh, dadi iso. Iso tindak
Tin ya. Yo. Ayo misoa. Misoa Ayo. berdua mat-matan. Ora do neng-nengan kowe do sekait-sekaitan. Omah do antil-antilan. Ayo Bos Waldi iki negerok wis mari rung. Wis, nek urung mari mau rasah mangkat. Ayo. Yo. Asik. Iya diberkahi sing gender Pak Sanyo. Oh, Pak Sanyo kok mundak 6 ya. Ayo. Kok ora nggo kacamata ya? Sehat-sehat nggih Pak Sanyo, nggih. Ora nggo kacamata. Ora nggo kacamata. Hadirene yo. Yo. Ayo. Intan. Intan. Intan nembang nek, Nduk. Dintekke aku seneng kowe nek ngentekke. Natian. Natian. Medeni. Nadyan wadon saratan. Komandang sarane jeneng lali kekulane aja lali agamane sarta budayane. Caping gununge bendo lenggah sikik. Nggih. Oh, ben ya ora kabeh-kabeh terus do nyanyi ngadeg. Sapa sing tok arep tok aturi mak sindene sing kula dhewe. Bu Prastiwi, wah Oh, Bu kepundenku. Pras. Nek Nggih. Gus Rawung ketaku sih cilik. Saiki aku mundak gedhe kono ya tetep cilik. Wis-wis dadi kurcaci. Ya ora sembrono. Ayo, Monggo Bu Pras. Nduk, Pras. Ibu Pras. Nih kayak aku. Ayo nanti kok nyang-nyangan malah. Iki mau permintaane piye? Hah? Kon jog bapaknya arep Oh, joget. Ngadeg yuk. Yo, ngadeg yuk. Oh, Iki mah mau ning pinggir padha nyang-nyangan piro? 100 piro? Ayo. Yo, tak ngadeg 100. 100 ya. lumayan ya, Bu. Tanjange, Bu. Jaman-jaman sampai. Tanjange, Bu. Wah, Oh, iki. jos iki. Iki kelingan ayo sing nang rendah kae sing Oh, gede. oh, ayo keling. Ah. Penggemarku ya ngene-ngene. Lah iya. Sing nom-nom ora sudi gemari kowe. Ya wis ben nek ana sing gelem. Heeh, ini penting menghasilkan toh. Lumayan ya. Ya aja Ya. bengok kok sithik kok. Bu, lumayan lho iki nek nggo watuk copot. Gaje. Kok tak bleseke lho. Oke, ayo Duk. Tunggu sik Tin. Ngombe-ngombe Tin. Jawa endi nur kelingan anak lanang kebiyen tak Nggih.
Mbak, 100 ya oleh nyekel aja suwe-suwe. Ah. Waduh. Alah. Edan tenan kok. Wah. Hah? 100 ngambung bareng. Ora oleh nggon pipi. Ora oleh nek pipi bokong kowe no. Yo. Bacutke yo. Nek pipi ora nek bokong mah dingenekke iki jan. Ki sinden edan jan kaya. Wis ben iki ya. Lah yo melu edan yo. Aku sindet kloro. Hah? Kene ya maju-maju. Alah wis ora apa-apa. Alah ora apa-apa tuwek kok sing penting tutupi ya. Ora kelong ora kelong. Apane raine? Ayo nduk alah ayune. Aduh jan minggu nyanyian. Ora nggo nyanyekan. Iki arep ditutupi raiku, jare kei fotone Dewi Persik. Oh, ora. Dewi Gesik nek kowe Dewi Gesik. Syukur bisa nyawan gunung desa dadi ora padha lara Dipiangkani, Mbah. Nggih. Ya kene. Ampun, Mbah. Pun, Mbah, pun. Nggih, pun. Pun. Iki uga nuwun ya ya. Nggih, sami-sami. Nuwun ya. Kepareng lenggah. Bubras. Ingkang sekeca. Mas Garek. Nggih. Iki Mbak Tatin. Piye? Nah. Iki ukuda. Lah. Ora uga ana pamundutan. Menapa, Ki saka Mas? Sugeng Dalu Padalang Mbak Tatin lan Mas Gareng. Ajeng nyuwun lagu Sambel Kemangi. Niki saking Pak Yono warga Ngablak RT 05 Siti Mulya Piyungan. Iki. Saking ngablak nggih, Mas. Ngablak. Sing wingi-wingi niku. Nderek dedonga mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat, panjang yuswa, Amin. jope lancar lan ampun blenjani. Oh nggih mboten Pak, insyaallah mboten Pak. Iki Kuwi tenan kok ora tulisane. Iki tenan saka Ngablak iki lho. Kenangan terindah. Heeh. Kenangan teringgah. Terindah. Terindah. Bangane karo mantan apik koyo kuwi. Heeh, iki kepareng nyawer. Nyawer pinten? Wis kuwi iki urusan pabrik. Pokoke engko tak kei ngono, Pak. Oh nggih siap. Ya. Matur Iki sembah anu nuwun. Mbak Oriza didonke. Oh Mbak Reza, monggo Mbak Oriza. Panas mlaku orang gowo payung sandale diseret tapane Bandung Surabaya geger mesti ning Madiun Jakarta dan dirungkut kata merdeka. Selamat malam Mbak Oriza. Nggih, selamat malam Mbak Tatin. Ya,
jan wong kok Selamat cantik. malam juragan sapi. Selamat malam Mas Gareng. Juragan sapi lho. Kok juragan sapi ngerti ta? Sapine akeh. Barmana, sapiku barmana. Bar mana to? Arman. Wayangan. Kowe biyen jaman melu Pak Seno rak bladekan ngantuk to. Biasane rak meres susu sapi kae Riza. Heeh. Ah ning saking ngantuke cek diperes kleru susu lanang. Sapi lanang. Sapi lanang. Nek susu lanang ayo. Pancen iki dalange iki lucune ya ngene iki. Heeh. Le omongan Lucu kuwi nek kleru e. Heeh. Sik to. Sapi kok duwe susu lanang. Berarti iki pengalaman bojone mesti. Pengalaman ro bojone anggar bali tanggapan dipres susune. Yo nanggap dalake sebare sik nek omong kleru. Ketoke iya ya Mas Wis ya. tak eling-eling lho padahal iki mau. Iki biyen jaman Pak Seno nglakok iki iso der. Guyu tenan penonton. Lah iki guyune mergo aku kleru ya. Dadi kleru sapi lanang. Sapi lanang. Ora kleru susu lanang. Iki susu lanang iki. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Oh, iya. Nyebut Mas, nyebut. Sa Salam. nangkani pamudite Nggih. Mas Marjiyo. Pak Marjiyo Wis kok. kepareng nyawer rengu. Oh nggih. Wah, Kok inten nduk bendi- mau tak bendi- nduk diparingi bapak ya. Bendina kok rengu to Pak Marjiyo? Wes senengane kuwi e. Ra apa-apa Ya. sing penting Iki menghasilkan. Nggih, Pak diwitan. Marjiyo. Walah jan wong kok nek delemu aku ki kurang kepiye to? Kurang bagus. Bagus wae wow bojoku wae. Aku ki rak untuku ompong. Ngono. Terus Bu, aku sesuk nek ndede tak nambalke untu. Nek wangsulan piye? piye? Ngopo kok dadak nambalke untu? Atok nggo nyenyumi sapa? Apa? Senyumin sapa ngono lho. Nyenyu. Saiki bahasane Nyenyumin. Nyenyumin. Sik lho, sik. Lah nek arek nyandak ki nyenyandak, ora. Mangan, memangan. Lah nek arek senyum rak nyenyumi nyenyumin. iki ayo. Ini bahasa tidak lazim. Nyenyumi. Nyenyumin. Kowe arep senyum karo sapa? Tebar pesona karo sapa? Ora oleh. Nyenyumi. Semelang nek bojone bagus iki. Alah yo. Anggepe aku kaya liyan-liyane apa? Ora. Walah. Ora. Wah, bajul cempala. Gajul kok cempala iki ya logikane piye ayo? Salah meneh. Ya Yo sa nembang sa. ampun. Nah. Iki kok nek lakon aja nganti nganu lho ya. Engko digatekke kanca-kanca. Memanismu merati. Terus dilali-lali. Iya. Ra apa-apa sementing payu mayang. Ayo. Kelebihanku. Wingi ra apa-apa daripada wingi Fragmen kae ya lumayan to. Dari saiki dadi dalang. Wingi Fragmene ya luar biasa. Oleh transfer itu. Oleh transfer. Kowe ya oleh to kowe. Oleh, Pak lumayan. Lisdi, terima kasih nggih Pak Lisdi. Pak Lisdi, aku Sehat ngerti-ngerti selalu, kok Pak Lisdi. di WA Lisa. Ngerti Klunding ngono ya Mas, rekeningmu piro? Oh, semene ya. Langsung bojoku tak tukoke lele terbang. Apa lele terbang? Iki nggo ana lele terbang sik. Kae lho, tulang-tulange rine goreng terus enak dipangan. Kowe wah, bojoku tak tukoke 10.000 senenge. Lah, biasane kan gurame terbang apa kok lele? Iki Lele we terbang. ming rito iki lho. Nu kok keri. Sing digoreng rine tok iki. Minangkani pamuditan Darisa. Ya. Pak Marji. Pak Marjiyo. Ya. Yuhu. Memanise merati pacaane mong saja gandes luas wiragane
Kang masira duh wong bagus gampang temen beda Sareng. bawanipun. Sak lembar wae Mas, maksudnya sak ulian wae. Ati Sajake katon. alus napa langsung dangdut? Langsung Oh. dandut. Oh, Delong, dangdut, delong. Mas. Delong, delong. Neng, tahu kublak kuntak Ding. Oh, kublak kuntak. Iya, Ca. Yo. Ayo yo. Ayo, Mbak. Ayo yo. Gong iki siji ora lima. Slow ya sak. Heeh. Penak banget dijogeti. Penak po? Wah lah ya aku nang kene iki iso obah-obah ngene penak banget ya. Bila na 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 na. Waduh. Iki rengu kok mah dadi kuwi ta? Aku kelingan jaman bojone karo bojone Tatin ya. Ngopo? Ya kuwi. Konang jaman konangan notane kae lho Tin. Apa Mbak Ayo. Mbak? Zaman dijak nakal karo dalange kuwi apa? Nedi. Dijak Jah. Nedi. Dijak Jaman Nedi. semono ya Tin jujur. Aku ro bojomu tok. Dilale bojoku ki rak nang Suriname. Nah, terus? Di video call aku. Terus? Iki video call. Melayu aku. Wah, iya. Golek nang padangan. Nanti Mas, aku nang sawah aku ya. Nenepi aku. Nenepi kok nang sawah iki ra ya logikane. Ora gak burine alun terusane ya. Sing biyen ya wis Biyen. biyen. Saiki wis Saiki. tuwa don Kabeh do iki menep. dilakon, ya ta? iya. Wis tuwa yo tambah nakal. Aja. Ya aja. Ayo Sa. Iya. Janis. Kena kang wis kalajan.
nggih matur Nggih, nuwun. semangat. Rengo. Nggih Mas, Mbak. Matur sembahne wong Mbak Sembah Riza. nuwun. Nggih. Pokoke Yes. satu demi satu di Satu demi satu udah dipinangkani. ya. Iki sing hot-hot wong loro iki ulun Nah, metu. iki Apa? Ya kan kurute manut dalan. pinangkani Iya. pamundhute panitia. Napa? Apa, Mas? Bapak Boleng iki mau. Pak boleng apa nih? Panitia kene opo ya jenenge kuwi. Sik brengose sak lele dombo. Arep nyuwun apa? Bajing loncat. Oh, bajing loncat. Sing- ya. Sapa, Mas? Minangkani aku mbok wedok. Mbok wedok kuwi sik kulino bajing. Maksudnya kulino Nembang nembangke bajing bajing loncat. loncat. Nek sing kulino aku iki jane ya dalange dhewe. Ra wis ora. Ayo Iya, Bu. di Ngadeg, Bu. spoti boten iki. Sepoti. Iya. Sugeng dalu Mbak Ayu. Inggih Sugeng Dalu. Nggih. Mas Nah. Daryono Samiran. Kowe nyuwun lagu bajing loncat ning iki le WA ora ana apa-apane dadi aku ya ora iso apa-apa. Ora Kowe kok nek- pas aku kok ora ana apa-apane. Mau Intan, Mbak Oriza, Bu Pras mau aku ki dikeki ra sing ming- ana aku ra ming apa-apane. dadi lidah sinambung to. Nek ana apa bebungahe ya mesti tak caoske tak Lah ya keke. piye sebagai dalang ki piye? Ya ora, aku apa-apa aja kon tombo. Iki wis mumet ya aku. Iki tanggung jawabe Kang Daryono. Wis mbuh iki aku. Kene, Padahal deleng iki surate di padahal. surate. Waduh. Surate Gusti. di surate. Iki. Kene. Wis rasa didelok. Lho ana, Mbak. Ra. Wis dititipke dalange 500. 500. Mbok Hai, samber mau. gelap reng aku. Aku dadi wong lanang iki tak usahake jujur e. Iki Ora ana duwite ya. Wis. ana 500. Nih ya gandeng Pak Daryono, Mas Gonder lan Bapak panitia kuwi wis kersa kuwi ndhawuhi awake dhewe kabeh sowan rene ya dipinangkani. Matur sembah nuwun. Pokoke ana ora ana disyukuri. Wis ana disyukuri ora ana ya disyukuri to wong dadi wong ki nrimo. Ana ora ana tetep njaluk wong bojone ra Lah apa-apa. ya Nek ora ana ya tetenono ning omah. Wih. Ngopo? Wih. Nang omah areng apa? Hah? Meres susu lanang kuwi. Ora. Tak peres sing. Ayo, Bahasa Mbak. Inggris dong ora saiki. Hah? Tak tes Bahasa bahasa Inggris. Inggris. Tenan ora? Heeh. apa? Apa? 2 mobil adalah 3. Inggrisnya apa? Tukar Hmm? kok tukar istri? Ayo ki bahasa Inggris e. Oh, the niat ngono kuwi. Ora arep ki mung ngetes dicolke. bahasa Aku Inggris. dicolke. Ora ya. Hah? Terus, Aku terus. kurang piye? Hah? Terus. Di anu. Hah? Aku kurang piye? Aku dadi bojomu iki kurang piye? Terus. Kaya kono iki kaya api-apian Terus. kaya Aja niki iki cukup apa panggon piye, aku. ha? Oh iki mung bahasa Inggris ya, Bu. Ora bahasa Aku Inggris, nanti. bahasa Inggris. Iki aku ora dimaksud apa-apa. Pak tutuk kunci Inggris sisan wis. Ayo. Kowe pengen musuh netizen kok. Apa? Netizen ora tau Netizen. tepung kowe kok. Pitizen. Titizen can Netizen. Lah kae. ket mau ki klera-kleru wae iki bar dahar apa to, Pak? Alah, biasanya mun dahar bar mangan apa to ngono. Saiki halus to bojoku. Saiki nganggo dahar-dahar. Mangko aku diprotes. Lah malah wagu kok ya. Dipinangkani, Bu. Nggo bawa bajing loncat. Bawa bajing loncat Mbak Ayu. Ya. Iki Pak Daryono kuwi nek arep anu tagihen dhewe. Pak Dar, pripun Pak nyuwun kawelasan. Engko nek ra dikek, nek ra dikeki dicukur brengose separo. Ya cukuren. Ayo. Aja Cukuran. dicukur. Cukuran. Ya, gunung, gunung. Gunung galunggung kok gunung-gunung. Seneng banget karo gunung kok. Gunung-gunung kok ya. Gunung gunungmu kuwi.
Gunung Galunggung. Terjemahke Reng. Gunung Galunggung. Apa tegese? Tegese iki ora diklamasi. Terjemah. Terjemahke karo diklamasi beda. Gunung Galunggung iki Gunung Galunggung. Oh iya Gunung jenenge ya. Galunggung. Arane Gunung Galunggung. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat rasa di Jawa Jawa Barat. Barat. Lah iya. Sing borot apane? Gununge. Ditambal. Le arep nambal piye? Kaya panci wae. Wong tambalan akeh kok. Oh, ada. Heeh. Arep sik bersayap apa ora? Ditambal nganggo koyo. Ya aja panas ngawur. Ini tak tambale. Wah, seneng banget to nek nyeksa wong wedok ki. Yo, Gunung Lah Galunggung. aku sing duwe. Ketoke wis jeleh ayo. Pribik-pribik iki. Ngomong apa? Gunung Sumedang Katunjang. Apa? Gunung Sumedang kesenggol. Kok kesenggol? Ditunjang-tunjang. Oh, ketabrak. Ketabrak. Talaga. Wah iki. Apa? Telaga. Ayo telaga. Nggon banyu. Hmm. Sekawayana. Ora mung hahaha. Soka wayana iki apa ya? Soka iki seneng. Wayana. Wayahe. Wiyono. Wayahe. Wayahe apa Ini wayahe? orang wong Jawa Barat tenan di Seneni ya. Rembecik Lah iki rembecik di tengah gua. Junjungan. Kimaya uga disawer karo Ibu Suntari Jepara. Oh, nyuwun apa? Ora nyuwun apa-apa. Nyawer. Nyawer dienggo Pak Dalang. Lho kok nggo dalange? Lah isih mayang aku kok. Yo tanggepe dienggo sapa? Lah kuwi kok duit kenakalan, Nah, duit lanang kuwi. duit lanang. Gawangmu ki rong lunas lho, Pak. Lah apik. Ki bloko mah apik. Wis esuk bali minggat saka omah. Mirang-mirangke. Iki ning ngene iki ana duitku lho, Pak. Iya, heeh. Jan kowe iki wong wedok sing nguripi wong lanang. Jujur kok ya. Jujur aku kok. Jujur, ini malah apik kok ya jenenge bojo iki jujur. Kurang piye ngono lah. Omong dhewe lho, iki wong wedok sing nguripi wong lanang berarti gaji nguripi wong wedok. Lah Cen Lah aku ki ngenyang gawangan kok ora ndek duit. Ayo wong tuku gawang kok wis ngenyang kok duit kowe rong gablek wis ngenyang. Sik tak nggo kurban sok demung, sik demung karo iki. Ki nggone awake dhewe ya pan ya. Wis nek dalange mblenjane dol wae. Nek perlu saiki Sak apa? nggo pajangan kene mah apik. Yo. Ulah pundung turis sungkur lan sungken tedi Waduh. Sik apa tatin konon raup nang segara. Angop e sajane iki. Pokoke pas weruh to ya lah aku. karang ya jope ki tirik-tirik kok ya kesel sini tenan. manusiawi lho angop ngentut apa meneh. Layakno aku ning kene iki bar angop tur madus ngono wae ngentut jebule. Ya ora wong sing ngentut kowe sing lara weteng sing lara weteng awakmu kok Aku tenan aku slet-slet tenan wetengku tenan. Ayo kono nang pinggir segara kayak madem ngalor. Wegah kok terus nemplek ning kene mah. Cilaka. Yo. tedi Ini lho Mas gambaran iki. Ngene iki. Teyan tarim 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 Rem tarem golek il. tarim aragama
Apa? Wis rek kon ngancik. Lah ngancik iki tegese apa? Ngancik yo ayo. Ah nganciki aku. Ani apa piye? Tenggel. Oh, Mboten. tak rewangi lara lapa wak dinciki wong liya. Gajul kowe. Direwangi Bacul sekolah. cempolo. Gajul cempala bablas. Ngajul ki umume rak ya sikil to. Iya. Sikilmu ra iso apa piye, Pak? Iso ning japit cempala ora tonjo celak ngono langsung gagar otak. Nek tengah sikil. Hah? Wis kayak bacot ki wong. Ngancik di negara hati. Nggih. Coba sik buka saron sik kae. Sing endi? Sing kae sik mburi dhewe kae sik ora hafal notasi. Bet. Sing seru. Tatin lungguh wae Tin, mesake. Lungguh mesake.
nuwun Mbak Ayu. Ampun. Wis bajing loncat. Wis sampun. lenggah melih. Iki kabeh pamundutan mboko siji wis dipinangkani, maaf. Nggih. Iki sik saka Pak Yono ngablak iki dipinangkani nyuwun bajing apa nyuwun sambel kemangi. Ya. Sing diaturke ayo Mbak Tatin. Heeh, sing bintang tamu. Iki sih ana loro pamundutane. Nyuwun Apa, Mas? lagu liwung bupras saking Pak Mujiono. Wis supire Pak Seno riyin. Nggih. Oh, nggih. Nyawer 100.000 siap. Ini apa jenenge? Sambel kemangi. Sambal kemangi sama Mbak Cimu atau Oke sama Cimu ya enggak apa-apa. Apa itu? Mau kasih aku? Iya toh. Oh iya, terima Ya kasih. sithik mbok sithik ya Den ya. Ya, ora apa-apa jenenge ngene iki amanahe tersalurkan dadi Tersalurkan. ya aja dindek nang nggonmu tok ngono. Lah mau ana sing saka Mas Gareng ngono iki? Gareng sapa? Ora ana ya? Ora ana. Mbak Cimu iki dienggo wong loro 50-50 ya. 50-50 kuwi 50 becak mumpluk lho. Apane? Lah ya le genjot becak. Idolaku iki. Siapa Mbak Cimu? Umpama aku duwe bojo semene kuwi tak kaya ngopo ya. Alah ya tetep ya Lombok. Iki mau sore aku ya wis sowan rene Mas Gareng. Nggih. Sore sekitar jam 4. Heeh. Jikuk wayang. Wayang napa? Ayo wayangku iki. Lah ngopo? Dilalae payu. Lah ya Oh, tak payu. jikuk ayo lumayan nih. Ayo. Ya, Ayo, Mu. langsung wae ya Mu ya. Wah, yuk kene Mu maju Diguyang. kene. Nek Banyuwangi carane joget ngeber Mu. Pitik-pitikan. Ngene. Tok. Heeh, ane kuwi mesti ra iso. Lah pripun? Wong tanganmu kalah karo bokongmu kok dawane. Balapan ya. Balapan. Paling totalitas walaupun ini badannya gemuk seperti saya tapi kalau joget luar biasa. Totalitas. Ning umpama aku duwe bojo iki kena gendhelik lho, Pak. Marep rono. Kepiye? Wah, delok saka kono ra ketok to iki. Set ngono Mas. Kaya Nggo numpak- bonceng barang ya iki. Kaya numpak Vespa wae ya Rek. Ya, Ya, sampun. langsung Sambal wae. kemangi.
iki minangkani pamundutan terakhir no. Oh, apa? Terakhir iki. Iki saka Pak Mujiono nyuwun liwung. Oh nggih, Liwong. Sinten? Mbak Saras, Kalih Mak Eneti, Mak Eneti. tampil ke depan. Oh, Bupras. Bupras. Bupras wis pareng nyawer wis. Karemu Pak Mujiono iki engko 100 para telu panjenengan tegel. Nggih. Ya. 30. 90 sing Trak 10. trak trak juntak bal-balan. Bal-balan, Mas. Iki minangkane yo Pras kenal apa yo karo Pak Mujiono. Yo lali wis. Aku yo lali ya karo Pak Mujiono ya. Iki dipinangkani. Heeh, kudu. Lagu penutup libukan. Ning aja dibagi telu. Hah? Telung Aku sarep 30 ki mbok sapa? lumayan. Dhewe-dhewe iki urung lho mau. Oh, siap Pak Mujiono. Iki make mau urung tok Hah? sawer lho. Sapa? Make. Ah urung nembang kok. Ha iki karo aku. Oh ya engko, gampang to rasa dipikir to. Tetep tak jalukke kowe wong urek. Halo. Ayo Mi. Oke, isine sertifikat Pak Wis Mujiono. ayo. Panjenengan kuwi ya. Aku mau Ayo. wis kok gak dikira wong urek. Yo kan Mbak Net. Yup. Yup. Ayo, rebape muni. Balungane liris iki. Sedulurku tuwa Mas Bendut.
diparingi pira lho Pak Mujono? Ngapa kok tekon-tekon? Setan tenan. Kok akeh iki lho sindang di setan-setan ke. Ya salahe kok kowe iki ditekoni apik-apik wangsulane kok. 100. Oh, 100. Yuk nambahi Tambah 100. malih 1. Oh, berarti iki Yupras karo Mae ya. Ras-ras nduk cahayunya iki lho sekiramu. Piye? Ulung-ulung piye? Ya wis wis. Ya iki ras iki ras. Kudu. Ulung. Aku ndi aku? Terima kasih. Koto kowe nang omah, Bu. Pen kabeh bandaku. Oh lho, mesake lho iki Mbak Saras wis ping pindho. Mbak Ayu kok urung. Wis kok wis ayu urusanku wis. Oh, iya. Ora usah gawe masalah apa-apa. Ki bojomu tak titipi wayang kuwi. Terus? Wis sesuk bayar. Oh iya. Bayar. Yo. Sabda panita. Pengaswiramu dadya ing mugi Gusti lelane tresnaku bakal ketawa mati. Yo. joget ngegol nganti ra iso. Aku sing penak aku, Man. Piye iki mau piye? Emang ngene-ngene ae. Yo manut lakune Irama to, Mas. Lah ya aku arep ngene-ngene kok banter banget iki sing Mula dicilikke sesuk. Iki wis cilik padake. Oh, agak yupras wae iso. Gareng penak ngene-ngene kene sing pedes. Oh, lambene. Pedes to, Bu. Joget tok pedes. Pedes to. Sing pedes apane? Loboke. Nggo Yo. balsem. Sabda pendhitaku. Anena, nena. Penak-penak iki iki sing welane. Ampun. Terima Sampun, kasih, Mas matur nuwun. Sanes, Bu. Matur nuwun. Lunas ya wis lunas ya niki ya. Lunas kabeh pamundutan wis Mae, terima dipinangkani, kasih. ora ana sing cicir. Nggih. Lho kok mbok menawa ana sing kurang kok dicaosi gara-gara Mas Gareng. Nggih, Mas. Saiki dicukupi anggone padha seneng-seneng limbukan. Nggih. Sedaya lepat pangapunten nggih Mas nggih. Sami-sami Mas Gareng Mbak Mugi-mugi Tati. selamat Nggih. sing nanggap. Selamat sing ditanggap, Selamat. selamat sing meriksani. Amin. Pokoknya sedaya pinaringan sehat, rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih. Amin. Kagem Mas Keswan sukses sampai tancep kayon nggih Mas. Amin nggih Mbak Tatin. Wis dereke sugeng kondur menawi ajeng kondur nggih. Nggih, mangke dilunasi lho Mas. Oh beres wis nang Janu. Ayo mak saiki nyawisake bendarane Sinuwun Prabu Masupati. Ayo nok. Manjing ana ing kedaton.